Apa kowe ngerti cerite atiku mengharap engkau kembali sayang sampai memutih rambutku harap bakal luntur tresnaku Seminggu tak tinggal lunga ora kerasa Mas Dodi atiku 20 Januari aye saben dina sing tak rasa rino wengi awas katone netra sopatenku saben dina mengalaman yen kelingan ati mepiloro ya Allah dasare menteri menteri penebangan menteri ke kehutanan. Mangga Mas. Duh Gustiku. Kula. Pangapura. Panjenenganku bisa mulya. Panjenenganku. Tentrem nalika ingsun ketemu mereka seliramu duh wong ayu tumandelana netraku kowe mesem ji Allah gede apa cilik mas? Sing sedengan wae sih. Oh sing sedeng. Gue dening gonku kan.